Saya tuh punya kenalan Gus-gus banyak di Kediri, di Madiun, di mana. Itu dulu PKI Madiun, PKI Kediri, PKI mana-mana di daerah sana itu mangkel kiai, jadi kiai udah koyok bos berjuis. Santri yang kerja ngurmat apa kebon, kiai ini tengok-tengok ning omah untuk setoran. Jadi nganggep kiai koyo ketua geng. Mergo kiai ini ning omah tengok-tengok mulang, engko santri ini ngurusi kelapane, ngurusi panenane terus disetor. Ngomong kan antarane kiai ketua geng. Terus sing dekne ku belok kamu melarat. Mergo melarat itu wangel lah. Akhirnya gerakan sama rata sama. Itu korban pertama PK. Mergo dekne ora ro ibadah. Jadi wong sing diparingi jembar kayak kula ini kan mulang. Terus Rukin salam template, dia kok ketua preman terus setoran ngono ae. Yo mati yo jenenge wong bingung kabeh diprovokasi ngono iku yo. Mati. Akhirnya pertama yang dilibas PKI yo kiai, perkarane provokasine ngono iku. Yo kayak agak anak kiai, aku itu anak kiai putune kiai itu terus cerita. Padahal kiai-kiai iku mapan mergo barokah wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Mesti ora ono wong takwa ora diurusi Pangeran. Kulo niku yo ora pati pinter pergawe tapi yo kerupak ya Pangeran.